Kula wamung pracaya ora bakal cilaka nanging uripku mulya selaminya. Atiku ayem tentrem, atiku rasa seneng, saben dina kula nggih. Amin. Siap kasih yang terbaik. Siap kasih yang terbaik. Gandol Gusti, gandol Gusti, gandol Gusti. Saben dina rina wengi gandol Gusti. Gandol Gusti, gandol Gusti, gandol Gusti. Saben dina rina wengi gandol Gusti. Pracaya ora bakal cilaka, uripku mulya selaminya. Atiku ayem tentrem, atiku rasa seneng, dina kula nggih gandol Gusti. Gandol Gusti, gandol Gusti, gandol Gusti. Saben dina rina wengi gandol Gusti. Gandol Gusti, gandol Gusti, gandol Gusti. Saben dina rina wengi gandol Gusti. Sama-sama. Pracaya ora bakal cilaka, uripku mulya selaminya. Atiku ayem tentrem, atiku rasa seneng, saben dina kula nggih gandol Gusti. Tangannya. Pracaya ora bakal cilaka nanging uripku mulya selaminya. Atiku ayem tentrem, atiku rasa seneng, saben dina kula amung pracaya ora bakal cilaka, uripku mulya selaminya. Atiku ayem tentrem, atiku rasa seneng, saben dina kula nggih gandol Gusti. Saben dina kula nggih, saben dina kula nggih. Berbahagialah orang yang mengandalkan Tuhan. Dia bukan hanya diberkati, tetapi dia akan menjadi berkat. Ikuti tangannya seperti ini. Kita nikmati hidup kayak orang naik motor. Urepe naik kaya ngene,
imane, taat karo firmane, setya marang Gusti Yesus salawase. Urepe nae kaya ngene, urepe nae kaya ngene, asal kuat imane, taat karo firmane, setya marang Gusti Yesus salawat. Sekali lagi. Urepe nae kaya ngene, urepe nae kaya ngene, asal kuat taat karo firmane, setya marang Gusti Yesus salawase. Aku wis gak rewel Gusti, aku wis gak rewel Gusti, ngakoni sing wis dadi kersane. Aku wis gak, lebih kenceng lagi, yo. Aku yang kanan mana suaranya? Yang di belakang tak syukuri sing dadi berkate. Lebih panas lagi, yo. Aku wis gak rewel Gusti, aku wis gak rewel Gusti, nglakoni sing wis dadi kersane. Apa? Sing dadi berkate, aku wis gak rewel, tak syukuri sing dadi berkate. Ikut Tuhan, ikut Gusti. Kalau pengen awet muda, harus laos gak? Kita kompak ya. Aku wis gak. Amin. Tuhan Yesus memberkati.